Dicek-cek dikit bokatan langkah suaranya. Menjumpai Kang Kosing duwe Jaya Laksana bareng kanggo kita lang ano may keding. Bukan dalam beli ning kita galah. Kenal beli si kita kuya. Ora kelingan Amesia barang meneng ning Pancakusuma. Masih kanggo kemeng son audio bareng Kang Kosing de streamingnya keding. Kita ne ora kenalan dikit. jam rolas kirim doa ning wong tua Terus sepi uang arep baca kitab suci wis lawas kakang duwe rasa cinta sabar. arep ngomong izin kakang ora wani. Endane iya konon. Iya yakin Sopun bae wong yen siji. Ning pesantren tempate wong luru ilmu. Lanang wadon nurut perintah kiai. Sing bengeng kakang sing ditunggu-tunggu, najan ditunggu arep ngomong ora wani. sekian istirahat Terang jagat awan. kakang demen wong ayu kakang esa Tobang lahir batin kita terima duka kan. Ora izin wong ganteng kula nrima. kota Mekah tempate jamaah haji Ning Arafah tempate sembayang koros. harta benda kakang ora terpikiri Rumah tangga bahagia kita wong loro. apakah bisa kita wong loro anggo maju janji maju cinta supaya bisa sampai ke jenjang pernikahan Omay. Ajak kari ning gedongan Kang Mas. Seendane jodoh ketemu karo wong loro iki diestoni maring Gusti Pangeran. Ora nampik maring dene isun terima sampean. Cinta dudu semata-mata ning kebetulan ananging cinta tulus saking sanubari. Jam rolas kirim doa ning wong tua sepi uang arep baca kitab suci awas kakang duwe rasa cinta arep ngomong izin kakang ora wani. Ngomong bae si ora apa-apa Kang Mas. Izin wong ayu Nganggo helm dah ka isin ku.
namun ketemu karo wong tua gua yang temen sinwira ning pesantren tempat wong nuntut ilmu lanang wadon padang gawa kitab suci sing lawan sampean tetunggu-tunggu najan tetunggu arep ngomong ora wani sekian wis terang kakang demen wong ayu kakang sayang bohong lahir batin kita terima ora izin dukakan kita kan cinta kota Mekah tempat jamaah haji ning Arafah tempat sembayang koron harta benda kakang ora terpikiri rumah tangga bahagia kita wong loro Alhamdulillah selamat ya dok